salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina ila yawmin siji diniati punten Bapak Ibu abamane sampeyan urip ning lingkungan NU wis melu karo kiai melu karo ustad wonten kathah kiai ning Plumbon ning Gombang Bapak Ibu punten kula pernah ngomong dalam kitab Nasaih dijelasakan jadi diri manusia itu Bapak Ibu ada tiga, sepertiga kanggo Gusti Allah, sepertiga kanggo awake kula, sepertiga kanggo cacing kebagian. Sepertiga Gusti Allah jaluk apa, nuntut apa nih kita, jaluk ruh Bu. Apa sih? Ruh sing keloro. Sepertiga awake kula, badane kula jaluk apa, jaluk amal. Sing ketelu cacing nuntut sepertiga nih badane kita, jaluk apa, jaluk badannya sampeyan, jaluk jasadnya sampeyan Bapak Ibu. Ampun punten Bapak Ibu sampeyan urip ning NU tujuannya apa? Khidmah ning Nahdlatul Ulama. Pangapuran Ibu bagian kaya kenen Ibu, bagian kula sering dikawal ini apa, dikawal Banser. Kula Ibu lagi tahun 2022 melu di Klasar Banser Bapak Ibu. Doakan pula insyaallah mudah-mudahan di 2024 pertengahan pula sida diangkat dari RA. Apa RA Bu? Rijalul Ansor Kabupaten Indramayu. Mikirnya pula apa? Bagaimana pula sering Kiai Ardi apa Kiai Solid Ardi sering dikawal Banser, pula sering dikawal Banser, pula tetap di Klasar. Karena apa? Pula pengen diakui santine Bahasim Asy'ari. Balik maning sepertiga kanggo Gusti Allah, sepertiga kanggo awake kula, sepertiga kanggo cacing jaluk nuntut ning badane sampean. Apa? Jaluk jasad, jaluk badan. Sing jarene sampean ibuku pipinya bagaikan bakpao diloyak.
Janggutnya macam lebah bergantung, alisnya macam semut beriring. Ibu kuwu bakal senyum wong pada lemes kabeh, keboko sekin masih 6 serok umur 70, ibu kuwu nyengir kabur kabeh. Karena apa Bapak Ibu? Ketika apa maning sampean ketika manjing ning jero kubur semono gembleng model kaya ngapa angger bae kanggo sapa kanggo tadi apan punten Bapak Ibu kama qala subro finda dukti. Apa jadi subro? Rongokna subro urut akang kula beda bapak beda mbok. Adakah hartamu, adakah keluargamu, adakah temanmu selain Allah amalmu? Pada sampun tua selain Allah. Bila datang Israel, siapa Israel? Mencabut nyawamu, semua akan menggigil. Rewok nakin karena mati, ngeribut berarti dia mati. Semua akan menggigil sekujur tubuhmu. Fardu kifayah akan berlaku pada dirimu. Bisaan sinden mau kan? Pragat sampean mati sampean diadusi. Setelah kau dimandikan kain putih yang dibalutkan, pragat diadusi di kain kapan sampean diso. Setelah kau diso benak temen cah, coba ceng kau kasih enak kan. Setelah kau disolatkan ke pusaramu, kau diantarkan, kau ditinggalkan di dalam kubur yang gelap gulita. Kau tinggalkan dunia yang selama ini kau anggap surga. Kain kafan hancur dimakan tanah, cacing, ular dan lipan menjadi makan. Mungkar nakir tekan, mungkar dan nakir tak kenal lelah, mengibas cambuk ke seluruh badan. Di dalam kubur engkau minta tolong, siapa yang menolong? Hukum Tuhan berlaku. Adakah hartamu, adakah keluargamu, adakah temanmu selain bila datang Ijrail, lamun Ijrail teka sapa Ijrail? Jawab kabeh, sapa Ijrail? Malaikat tugasnya apa? Nyabut nyawane sampeyan Bapak Ibu ya. Ketika malaikat Ijrail nyabut nyawane sampeyan Bapak Ibu, semua akan menggigil sekujur tubuhmu. Pangapurane ciri-cirine wong garapan mati biasanya menggigil. Ibu bapak sing bakal bengi pada mati si baik, berarti tandane garapan mati. Silang mati si begini. Setelah kau dimandikan kain putih yang dibalutkan, ya Allah bu pangapuran ibu sekin bu kudung macem-macem lambi seragam maning ijo-ijo pangapurane kula pesen sampeyan melu jamiahan. Laki seneng tabligh, seneng aja sampeyan melu jamiahan, tapi wong lanang nambah kudak sedelemak pusing sairing. Kang jadi kita nih melu muslimat Kang, alhamdulillah no kakang ku seneng no oli rongulan tanpa tungan kudu seragam jengkang pira 250 orang apa no ki bayar dikit 150 kurang 1.000 gampang kok. Kari-kari oleh 3 bulan Kang juga harapan muludan muslimat Kang patungan maning no kita jujur no sira melu jamiahan iblis seneng malah blenger jare lakine sampai
sampean lakine lamun ning sor kersem ginung dawet ning asor uwit kersem maning kita kersem ginung dawet ning asor uwit andase mumet ora duwe dari lakine dikaiki ana obor murube gede garap setor motor langkado aku dewek tuku kapuk diwadahi karung utange numpuk ning warung sarung atlas warnane kuning kita kayak kanan irung dikasih lesan mung tua di kakian sarung atlas warnane kuning durung lunas wis utang aku dewek setelah kau dimandikan kain putih yang dibalutkan ampun punten bu kudu macem-macem merek brandite anak ijo kuning abang biru sing jare brandite anak Zoya El Jaka Rabani Nibras Manja Ivan Gunawan anak Denai anak Jornai apal kitane dagangan tapi ketika sampean mati yang dipakai apa kain po setelah kai apa sholatkan ke pusaramu kau diantarkan ya Allah padahal ibu bahia kak lagi ngaji kaning Arab nang apa ya sekin mati contoh ibu bahia ibu Aminah lunga singan wati dengan dikan ibu Aminah ibu Aminah budi bobong-bobong tangga batur muslimat nyanya pada nangis kabeh ya Allah umur beli uru amban bunten Pak Bo umur beli uru bisa jadi kita kali sampean ulu atau sebaliknya sampean ulu kita kali lamun kiai goblok masa ngarap ibu bahia nangis bapak ibu jabil anaknya dibopong-bopong ning tangga batur karo ngucapaken kalimat la ilaha illallah numpak motor pula uis numpak mobil pula numpak beca apa maning nunggang katil indur dingin gelagak sedelan maning dibopong sampean ning tangga batur anaknya ibu bahia nangis ibu bahia jabil anaknya nangcuk nang apa sira nangis kin emak Gusti kula dengan di Gusti kula kimat kita Gusti ibu bahia rokna ibu bahia jabil lakine kang kin senok bahia kang nang apa sampean nangis padahal mabuk wong lanang bakal bini nangis kagu nangis bopat kana bu padahal malah lagi mikiri siapa gantine losong lanang rabine mati ngedek kuburan ngomong apa no sing sabar sing beta ya anak ya lakine ibu bahia nangis punten nang apa wong lanang bakal nangis tutupi mata Kiai Hasan Latif apa Bisri Latif bakal nangis tutupi mata Kiai Solihin Ardi Kiai Kasnanto bakal nangis pasti wong lanang nutupi mata kitin anak nang apa buru beli bo pula mikir nang apa karena apa dosa terbesar laki-laki anane ning kita ning dhuwur panggung Kiai lagi larak lirik endi sing rada bening tua-tua kabeh tapi wong wadon bakal nangis nutupi cangkem srok wong wadon dilelara lakine belakang bener ble kenapa pula jawab karena dosa terbesar perempuan anak nining wong lanang ngomong siji wadon jawabnya 44 ampan punten bukowo ning gombang sing ake rangda taduda rangda buktine pengajian sing ake wong wadon nang apa ning gombang plumpon sing ake rangda karena wong lanangnya pada
jawabannya karena sewotane wong wadon. Dipercaya serok tak buktikan wong lanang bakal nyewoti wong wadon bijaksana. Wong lanang bakal nyewoti wong wadon bijaksana. Wong lanang bakal nyewoti wong wadon bijaksana. Wong lanang nunggu ya. Wong wadon bakal nyewoti wong lanang beli mikir bu. Ning kana anak sapa, anak puwo, anak tanficia, anak surya nyewot ning lakine jebret-jebret ben ngarepane wong bener beli. Prinsipe wong wadon rohokna sing penting bakal nafsu diungkapaken pujane ning kono karepan nyewot karepan beli sing penting wis diungkapaken belum. Lakine joget organ ketangguhan. Manek ndur panggung kepret laki prat pret prat pret. Bo sing dikepret sapa? Lakine sing diisin-isinakan siapa? Sing dikekepinggal bengi siapa? Laki. Tapi sok wong lanang bakal nyewoti wong wadon, anak ibuku, anak muslimat, anak fatayat, engko bokatan isin ngenteni sep bijaksana. Rongok na dikit ngatek bae maning. Pantesan wong lanang mati. Akhire bu wis sepi. Rongok na akhirnya wis sepi wong lanang girit wong wadon ning jero omah karepan disewoti mikir wong wadon digawe sing tulang rusuke wong lanang tulang rusung gampang bengkok disewoti bokatan gampang ngenes nangis wong lanang disida nyewot akhirnya dipendem bu nafsu beli metu setruk mati. Wong lanang di pada mati tekanan batin bu ya durung bening arep lanang. Aman punten kula pesen ning bapak-bapak dikit bagian bapak titik rongna jagalah istri rongna ngeratep bae jagalah istri jangan kau tangisi rongna apa ya tangisan istri tangisan bidadari prak bidadari omberan. Bu, rongokna bu, jagalah suami, jangan kau marahi ridho suami, ridhonya ilahi. Siapa semua pretak serawat menikah? Doakan suami supaya naik haji. Sing beli amin di soleha berarti. Doakan suami supaya naik haji. Ikhlaskan suami supaya nikah lagi. Lamun ana wong lanang gombang rabine papat arane powerman. Lamun ana wong lanang plumbon rabine telu arane spiderman. Lamun ana wong plumbon gombang rabine loro arane gentleman. Lamun ana wong gombang rabine siji arane Kyai Kasnanto rabine siji berarti supaya burik. Lamona Ustad rabine siji, lamona loro arane kiai, lamona telu arane syekh. Syekh puji bener. Lamona papat arane kanjeng, kanjeng doso. Lamona wolu arane eyang subur. Bu, akhirnya apa bu? Wong lanang nangis sampeyan dianiakan ing jero kubur apan punten ibu Habi apa ibu? Habia ya. Hah? Bahia sampeyan melu karo ustad melu karo wis urip ning NU melu karo Kiai NU. Rongna ibu Bahia punten dianiakan ing jero kubur. Bu, jari gurune kula malaikat mungkar karo nakir ketika ngomong ning jero kubur wis mah tempate sepi. Rongna ketika ngomong ayat petir. Dia masa malaikat mungkar nakir supaya ngomong ayat petir dor ya blenak kacau. Ibu Bahia melu karo kiai ya melu karo ya ibu Bahia melu karo kiai siapa suara apa lagi nih kiai melu karo kiai maning. Akhirnya bu ibu Bahia ditakoni malaikat punten mau muslimat mau fatayat aja pada ganjen
watir ganjen takang kuburan di gawa-gawa. Masih dikit. Pangapurane sing kata ya Bu ya, sebenarnya masih akeh sing kula sampaikan karena berhubung wis tuhur waktunya sempit. Dados pangapurane walaupun singkat mudah-mudahan insyaallah manfaat ya Bu ya. Pangapurane sing kata pokatan masih kurang karo ceramane kula mangga deleng di YouTube kula namine Kang Zaki Official. Iki kula gawa kameramen iki wonten insyaallah kok ditayangaken wonten 7 channel Bapak Ibu. Pengawasan niki Kang Zaki, wonten Bahri TV, Azka TV, wonten namine Ilham TV, Asof TV, Intibul kata niku kok di deleman apa di web muslimat pengajian tribulan muslimat nggih. Pangapuran sing kata bokatan omongan kula jorok, omongan kula kelar natine sampean kabeh semata-mata cuman kanggo gionanya Bu ya, supaya sampean aja pada ngantuk punten. Tenang-tenangan sedurung kula mundun, aja balik sedurung donga Bu. Bu aja balik sedurung donga kok cing donga ki Sulin Ardi punten tenang-tenangan tangan diangkat kabeh. Dadah. Wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syakirin, hamdan na'amin, hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa li'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidi sadat qutbil bidayati wa nihayat khalifatillahi fi khazainil ardi was samawat wa ala alihi wa sahbihi ma dalatis sadatil qadat salatan tahtaku lana biha babal khairat wa sa'adat fid dari dunia wa daril ma'ad wa barik lana fi umurina wa fi rizqina wa fi awladina wa ikhwanina wa jama'atina minal mu'minina wal mu'minat wal mu'minina wal mu'minat aina ma kanu fi jabil zihad wal bilad wa dunjina biha wa iyahum min jami'il ahwali wal afat wa min syarril hayat wa syarril mamat ya waliyal hasanat wa ya qadiyal hajat. Allahumma ya Allahul jalilul akbar wa mahabbatu ala makhluqatin bil anhar waqfina wa aghnina wa sallimna bi kulli syai'in bihawlika wa quwwatika wa qudratika bi qudratil akbar bihaqqi bismillahil a'zamil akbar ya azizu ya ghafar ya jalilu ya jabbar ya mu'in ya satar unsurna nasran aziza waftah lana farhan mubina waqbul a'daina khirlana kabira fadamarna hamdamira birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa nakhtimu bisirril Fatihah.